kula jenengan ampun putus dengan rahmate Allah. Nggih, aja sampe nalika maksiat atine kula jenengan adoh karo pangeran. Maksiat iku gawane manungsa, tapi nak sambung karo pangeran itu adalah sebuah prestasi. Paham? Kane awake dhewe iki balik neh, kok umpama kok gak umpama, kok kula jenengan nalika ning neraka krana Allah ridho, insyaallah kaya nasib Nabi Ibrahim dibuh ning neraka tetep ora mempan. Ya kobong ning ora ngrasakne lara. Beda iku adzulmatu iku peteng. Hakikate donya niku peteng asline. Sebab diambil sangka suwargane ya petenge suwarga. Tujuane wau sing kula aturaken. Wadul mat wan naharu kali utawi wektu siang iku dakhilun iku mlebu alaiha ing atase al-lail. Lah siang niku masuk tenggene wektu malam. Wis kula critani, pun kula terangaken. Fa idza gharabat mongko taskalane surut apa asyamsu apa srengenge. Salakha mongko manjing apa annaharu wektu siang minal laili saking wektu bengi. Nalika terbenamnya matahari, maka sebenarnya siang itu tenggelam dalam waktu malam. Artinya dijupuk siang karo pangeran, fatadharu dzulmatu utawa dia tenggelam, maka fatadharu dzulmatu, maka malam itu tampak pongko pertelo apa adzulmatu apa sifat peteng dunyane kerek petenge. Faulima mongko den kawaruwi min hadza sangko iki dalik. Iku annal laila taman setuhune siang waktu malam iku aslun iku asal, iku asline poke. Wan naharu tawi waktu siang iku farun iku pang. Dadi asline oyote utawa asline utawa poke itu waktu siang, waktu malam, dan pange iku waktu rino menangka pange waktu siang. Fa in kila nggih mongko lamun den ucapaken diaturaken apa dawuh alailu sak teruse. Alailu utawi wektu malam iku afdalu luweh utama amin naharu ana toh utawi rina. Nak dikatakan ngene, ditakokne. Malam kalih siang ku apik ndi? Ada pertanyaan itu. Al jawabu utawi mongko utawi jawabe iku alailu utawi wektu si malam iku afdhalul wa utama li annahu karana tamasuding alail iku khuliqa den dadiaken apa alail minal jannati sangka swarga wan naharu hale utawi rina iku minan nari sangka neraka. Li annahu karana tembe kelakuan iku warada wis kelaku fil asari ing dalem dawuhe sahabat iku anna fil jannati tamasud iku tetep ing dalem swarga nuron apa cahaya wadul matan lan apa peteng wa jama'alan ngumpulaken sapa Allah jundul matal jannati ing petenge swarga fa khalaqa mandatiaken sapa Allah minha saking dulmatil jannah alaila ing wektu bengi falam tabqa mongko ora tetep fil jannati ing dalem suwarga apa dzulmatun apa peteng wa jama'ala date ngumpulaken sapa Allah nura jahannama ing cahayane neraka wa khalaqa lan dateaken sapa Allah minhu saking nura jahannam annahara ing wektu rina falam yabqa mongko ora tetep fil jahannama ing dalem neraka jahannam apa nurun apa cahaya. Nah, jawabane ngeten. Apik ndi? Bengi karo rino. Dijawab karo ahli tafsir bahwa waktu malam lebih baik. Alasannya sing kula aturaken wau. Alasannya malam itu dijadikan oleh Allah dari swarga. Dan sedangkan waktu siang dijadikan Allah sangka neraka.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidi Sadat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa alihi wa ashabihi wa khususan ali badri minal majidin wal ansar radhiyallahu majma'in wa jami' asma'ihi wa syuhada wal ulama wal awliya wal salihin wal musannifin wal muallifin muallifat al kitab wa jami'il muallifi jami'il kutub wa jami'il muallifi jami'il kutub allati ta'allamnaha wa 'allamnaha wa jami' tulab fi hadzal majlis taqammadana wa iyyahumullah bi rahmati wa maghfiratin minallahi wa ridwan lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi wa anwarihi wa ulumihi fit daraini amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayatul lahumul laylu nasrakhu minhun nahara fa idahum muzlimun. Wa ayatun utawi ana tandha lahum kedue kaum kufar Makkah. Al-lailu iku bengi, mangsa bengi, malam. Naslahu manjingaken sapa ingsun Allah. Minhu sangking al-lail an-nahara ing mangsa rina. Fa idza hum mangka dumadaan utawi kaum iku muzlimuna wong kang padha peteng kabeh. Arti harfiahe ayat niki menunjukkan bahwa satu tanda tentang kebesaran Allah, yaitu adanya waktu malam. Ingsun Allah, di waktu malam itu Allah memasukkan waktu siang, maka mereka akan mengalami gelap gulita. Maksudnya ngeten, bengi niku karo Allah
didadosaken wadahe waktu siang. Dadi awan niku dilebokno karo Allah tenggene waktu malam, maka dunia ini akan mengalami gelap gulita. Mangke keterangannya lebih jelas tenggene tafsire. Satu tanda kebesaran Allah niku Allah ngadai waktu siang dilebokno tenggene waktu malam. Berarti malam niku wadah, siang niku sing diadai. Maka saat itulah, di saat waktu siang dilebokno nenggone waktu malam, maka tinggal gelapnya. Betul. Jadi dunia niku hakikate niku jane peteng. Betul. Hakikate peteng. Tapi begitu Allah menjadikan waktu siang itu sebenarnya kanggo diwadahi waktu malam. Hakikatnya peteng. Nah, jadi istilahnya pendatang baru, waktu siang itu pendatang baru. Hakikatnya peteng. Nah, ini makanya keterangannya tenburi. Kenapa kok gitu? Itulah kekuasaan Allah, ayati pangeran. Jadi sing mlebu niku mboten malam tapi siangnya. Padang niki mangke nak diadai tenggone waktu malam, akhirnya dadi gelap gulita. Ini adalah tanda kebesaran Allah. Kenapa dijadikan situ? Alasannya mangke ten budi, sebab hakikate ngeten hakikate. Dunia niki sebenarnya digawe peteng, besok temriko kanton padangi. Swarga. Niki mangke kula cuplek sekedhik. Lah, kenapa siang niku kok sing diadai? Karena siang niku sebenarnya hanya pendatang baru yang diambil dari waktu padangi neraka. Jadi si neraka swarga ini sebenarnya sama dijadikan oleh Allah duwe padang ya duwe peteng. Neraka nggih ngoten ya duwe padang ya duwe peteng. Cuman petengi swarga diambil digawe waktu ning donya gawe waktu malam, maka besok tinggal padange tok. Gak enak bijing ten swarga kok listrik napa niku? Bahasane sampean? Listrik niku lho gelangan. Utawa listrik mati boten mungkin karena tinggal padange tok sebab petengi swarga niku dijukuk digawe waktu malame ten donya. Sedangkan neraka nggih ngoten ya ana petenge, ya ana padange. Cuman sing diambil karo Allah neraka niku padange sing dijupuk, digawe siange waktu donya. Lah. Makanya sebenarnya di sini Allah itu nanti kaitannya kali niki. Allah nggawe sedaya kejadian, kehidupan saliyane pangeran niku berjodoh-jodoh. Kare-kare. Sing kula maksud ngeten. Ada surga, ada neraka. Surga, di saat Allah memasukkan orang di surga, maka neraka harus diisi. Karena sak jodoh. Swarga duwe pakanan, neraka duwe panganan. Kenapa kok bilang gitu? Karena swarga ya digawe padang, ya digawe peteng. Neraka ya digawe padang, digawe peteng. Kembali ke dari ayat ini tadi, balik sing kula terangaken, nak swarga kantun padange berarti peteng wis dijupuk. Neraka nggih ngoten nak digawe padang peteng cuman peteng padang wis dijupuk, beto kantun petenge tok. Artinya di sini semuanya makhluk dijadikan karo Allah berjodoh-jodoh. Nek enek swarga, enek neraka, nek enek sing mlebu swarga, ya enek sing mlebu neraka. Niki kalau nate maca ada tafsire ayat nak salah walau la napa tadi kan walau la daf'ullahin nasa ba'dahum bi ba'dil lafasatatil ardu walakin Allah dzu fadlin 'alal alamin, atau ayat yang lain iku sing kaitane kali ngeten. Kula nate matur mungkin. Nalika Allah niku mlebokne kawulane ning swarga satu, maka neraka harus diisi oleh ahli neraka satu. Lah, di sini yang perlu dicatat. Makanya kadang-kadang
Wong sing kita kira wong kafir, sing kita caci, niki kadang-kadang dia menjadi tumbal kita di saat kita masuk surga. Awake dhewe lebone swarga, bae wong neraka, wong kafir sing ahli neraka niki dilebone neraka, iki mungkin iki malah jadi tumbale kula jenengan. Artine dadi ijole kula jenengan. Karena kehidupan digawe saimbang karo pangeran. Paham maksudnya nggih? Maksudnya ngeten. Jenengan nak nyawang tiang maksiat, nggih. Niku kenapa kita tidak boleh mencaci dia? Karena ngeten, sapa ngerti wong ahli maksiat sing mbok caci, itulah dia akan menjadi tumbalmu ten nggone swarga ten akhirat bejing. Jenengan mlebu swarga, maka Allah harus memasukkan orang ahli neraka sing ngimbangi kanggo mlebune swarga jenengan. Paham boten niki? Nah, artinya ngeten, sebab Allah kadung gawe swarga, kadung gawe neraka. Swarga ya diseni, neraka ya diseni. Imbangane ngeten, nalika kita kali ayat niki, nalika Allah gawe swarga, yo gawe padang nggih peteng. Ning cuman padange iku mau dijupuk kanggo ning donya, swarga neraka swarga dijupuk petenge kantun benjing padange. Ngoten ta? Sing kula cerang niku wau, sebalike neraka dijukuk padange benjing karo kantun petenge. Nah, di sini niki sebenarnya mengandung arti perimbahan kehidupan manusia, makhluk mulai tidak neraka benten akhirnya kan tetap kehidupan. Alam. Cuman alam terakhir bagi kita. Makanya kadang-kadang kalau jenengan gak sadar bahwa hari ini adalah penanaman hari esok. Kok boten enten kaitannya tetap terkait. Kita gagal di sini, gagal di sana. Kita berhasil di sini, akan berhasil di sana. Lho saya itu nih. Makanya ayat ini menggambarkan itu. Jadi nalika Allah iku gawe peteng dunya niku sebenarnya kanggo hakikate adalah asline peteng. Krana napa? Peteng niki, petenge swarga, mangke keterangane mburi sebenarnya pun, tapi kalau cuplek. Petenge donya niku biar digawe sarana wong sing golek padang akhirat. Makane wong sing iso memanfaatkan waktu malam iku kiai-kiai utawa wong sing golek akhirat. Wong sing golek akhirat pasti memanfaatkan waktu malam. Karena apa? Untuk dijadikan sarana dia mencapai kepadangan swarga. Sebaliknya, padangi neraka dimanfaatkan kanggo wong ahli maksiat. Dia nanti padang wis dintekne ning donya kantun benting petenge tok. Paham mboten? Paham mboten? Nah, kersane imbang kula jenengan, imbang maksudnya ngeten. Nah, kersane kula jenengan niku mboten nemen-nemen. Niku kula jenengan upama siang ya iso manfaatne ge maksiat, bengi iso manfaatne kanggo ibadah. Niku jenengan ya peteng ning peteng, tapi engko gak suwi. Paham maksudnya? Tapi nek wong sing peteng ning waktu peteng para nabi, para aulia, para wali sing memanfaat waktu padang, dia gak sempat memanfaat waktu siang kanggo maksiat, langsung bleng padang tok. Sebaliknya wong ahli maksiat sing memanfaatkan waktu padang ning donya ge maksiat tok, besok kantun petenge tok. Lah sing rawuh-rawuh iki kula yakin ya bengi ya tangi, maksiat ya waktu siang ya jalan, gitu. Jajal iki piye? Berarti siangnya jalan maksiat, bengine ya memanfaatkan waktu sekecil apapun ya digunakne lah. Lah niki biasane nak ndelok niki berarti kalau jenengan besok ya mengalami peteng saidik, mbah sithik mbah akeh, tapi jenengan tetap ada harapan untuk mencapai waktu padang ten akhirat. Sebabnya ning kene digunakne separuh-separuh. Berarti ya tetep mlebu neraka. Ning muga-muga neraka ya neraka, tapi aja suwi-suwi. Ngoten maksud kula. Lah kula yakin lah termasuk sing ngomong iki gak jamin, swarga gak jamin, neraka sik gak apa-apa. Tapi wong Allah ridho kok. Lisaiha radiyah. Artinya nak lakune awake dhewe diridhoni sebab senajan di dosa dibakar ning neraka. Beda karo ceritane Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Nalika beliau dilebokne beleng ten ngene pundi? Apine Raja Namrud piyambake
berleha-leha di sana. Merujuk cerita, ya narukuni bardaw wasalaman ala Ibrahim. Lho geni sing diganggu ngobong Nabi Ibrahim niku kali Allah didhawuhi geni, awakmu dadi adem dan menyelamatkan Nabi Ibrahim. Artinya di sini kisah dadi gambaran. Senajan to Nabi Ibrahim dilebokne ning geni secara harfiah, secara napa nggih dhahiriyah, pasti dia akan gosong. Paham? Padha karo Mbah Sunan Geseng. Nalika karo Mbah Sunan Kalijaga, "He Sunan Geseng kono budal ning gone alas Glagah Wangi." Delalah pas wayahe kering kerontang, kenek kobongan, delalah santri-santri sapa Mbah Sunan Kalijaga bingung kabeh. Piye nasibe Sunan Geseng? Asline mboten bahan kula jenenge. Piye nasibe digoleki? Ternyata dia tetap wiridan madhep ngulon, ya kayuku ya kayumu ya kayuku ya kayumu. Padahal ya hayu ya qayyum. Wong biyen kan lambe Jawa, saiki jek akeh kok lambe Jawa nggih. Ya hayu ya qayyum tetep dadi ya kayuku ya kayumu, tapi yakin. Lho digoleki lho tetep sila. Sandinge niku kobong kabeh. Maka dikatakan Sunan Geseng. Yo waktu itu nggih piyambake kaya kobong, ning begitu dilai tetap segar bugar. Nabi Ibrahim ngoten. Nabi Ibrahim nalika dibong tempriku, dia seperti beliaunya duduk di kursi kencana dengan dzikir ning ngarsane Allah, sebab geni kadung didadekne karo Allah didhawuhi kuni ya narukuni bardaw wasalaman ala Ibrahim. Dan kita yakin upama awake dhewe iso ahli neraka, tapi kok lisa'yiha radiyah, awake dhewe amale diridani karo Allah, lah dosa, menungso gak dosa mboten mungkin. Kita niku kadung dicap karo Allah liwat dawuh Kanjeng Nabi, al-insan mahalul khata wan nisyan. Padahal menungso dari kata manusia, ya insan. Dadi wong sing lali pancen. Dadi nek awake dhewe maksiat terus dablek iku biasa. Ning yang dadi catatan kula jenengan ampun putus dengan rahmate Allah. Nggih, aja sampai nalika maksiat atine kula jenengan adoh karo pangeran. Maksiat iku gawane manungsa, tapi nak sambung karo pangeran itu adalah sebuah prestasi. Paham? Loh, sebabnya ngeten, kadang-kadang jenengan ngaji ngene iki pikirannya ora mesti ngaji lho. Kula yakin kadang-kadang ono sing gak pikir ngaji, gak mikir ngaji. Kadang-kadang ngaten iki pikirane dandano ning omahe nang delok TV kan ngoten to asline. Lho ngaten iki senajan jenengan jenggerenge. Sebaliknya di saat kita maksiat tidak kemungkinan bahwa hati kita tetap nyambung karo pangeran. Artinya mboten ngeceni pangeran, awake dhewe mboten saged menghindari hukum-hukum darurine manungsa. Manungsa mesti mahalul khata wan nisyan. Napa gunane? Kanggo memperankan sifat ghafure pangeran. Nak menungso gak maksiat, gak mungkin. Nah disitulah Allah nanti tampil menjadi sifat ghafurnya akan diberikan, sebab walaupun sedosa niku jenengan sak beken donya, innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Sak gedene dosa kabeh bakal disepuro karo Allah. Allah menampilkan sifat ghafurnya. Maka menungso rata-rata digawe wong sing ahli salah, ahli luput. Lah disinilah awake dhewe, makane awake dhewe iki balik neh kok gak umpama kok kula jenengan nalika ning neraka krana Allah ridho, insyaallah kaya nasib Nabi Ibrahim dibuh ning neraka tetep ora mempan. Ya kobong ning ora ngrasakne lara. Beda karo wong kafir, kulama nadijat juludukum badalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab. Nak wong iman mboten enten jaminane niku. Artine ngeten. Di saat Allah menyiksa orang kafir, maka orang kafir di neraka nanti niku kulite dibong blonyoh, balik kulit anyar neh blonyoh, balik kulit ala neh blonyoh. Cek ngrasakne dasarnya siksa. Meleh nih biyen ora iman karo pangeran. Sedangkan kita iman tapi di dosa, Allah mesti duwe welas ten awake dhewe. Insyaallah nggih awake dhewe umpama mlebu neraka iku dadi hukume Allah memerankan sifat adilnya Allah. Wong salah kudu dihukum. Senajan siapapun.
Nyindir boten jenengan teko dindi kula boten nyindir. Siapapun yang salah harus taat hukum. Di hadapan Allah kita salah tetap taat hukum. Artinya ngeten, di saat awake dhewe besok krana awake dhewe ning donya duwe kesalahan, pasti akan dimasukkan penjarane Allah rupane neraka. Ning krana Allah ridho, sebab awake dhewe tetep gak lepas imane ning pangeran, itulah sing dadine rahmate pangeran. Allah punya hak untuk memberikan rahmate Allah. Sifat rahimnya Allah muncul, sifat Allahnya akan berperan di saat Ar-Rahim iku khusus kanggone wong-wong ahli napa tenggene alam akhirat. Nak Rahman ten dunya akhirat, nak Rahim khusus akhirat. Lah di sini letak rahasiane Allah. Awake dhewe umpama mlebu neraka, insyaallah krana iman sing gak tau petal, Allah memberikan rahmat, ya mlebu neraka, ya ning penjara, ning diupeni karo Gusti Allah. Percaya mboten? Nek percaya dengan dhisik deh nggih, dan nggih nek percaya nggih. Lah niki sebab kula nate pas maca tafsir bab apa niku pas kaitane kalih kula jenengan kehidupan swarga, kehidupan neraka kaitane kalih niku. Makane di saat awake diapi aja kula jenengan mengecap orang, membenci orang yang tidak baik utawa membenci orang kafir. Urusan hidayah urusane Gusti Allah. Sedangkan Rasulullah pun untuk memberikan hidayah siapapun termasuk pamannya ditegur karo Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi may yasha. Makanya Allah tetap gawe wong ahli maksiat, wong kafir, sebab Allah sendiri yang punya hak prerogatif untuk memberikan hidayah. Ternyata rahasiane mereka menjadi perimbangan kehidupan. Di saat belum swarga, pasti Allah memasukkan orang yang mlebu neraka, ngiseni neraka, perimbangan swargane awake dhewe kudu enek sing dadi tumbaling neraka. Nah, niki kaitane kalih bengi niku kanggo contoh mawon. Dadi Allah memberikan contoh malam niku asline malam, dunya niku asline wektune peteng. Lah Allah kok gawe padang? Allah isen-isene peteng, isen-isene wadah digawe waktu siang. Ngoten lho, paham nggih? Waktu siang niku berarti siang niku partai kedua. Intinya donya niku peteng. Kanggo apa? Kanggo golek dalan padang akhirat, swarga. Kenapa kok waktu siang ini digawe pendatang kedua atau diadai? Ini untuk menguji kawulane biar ulap karo perkara padang, ulap karo nikmate dunya sing padang, sebab roh duwe apik ki sebab wektune mripate dhewe ketok. Awake dhewe roh barang enak sebab dirasane nganggo ilat. Sing marai mure enak sebab mripat roh dijukuk dililat ning lambe. Iki krana padang kan, sing dadi maksiat lali karo pangeran rata-rata wektu padang. Nah di sini sing mengantarkan orang akan menuju nerakane pangeran, dia terlena dengan perkara padangin dunya sebab ketok nikmate dunya, padahal wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Paham sih kalau maksud jenengan? Paham nggih? Paham. Maksudnya ngene, intine ayat niki, dunya niku jane peteng, adai. Asli kena dadi ada. Lah terus Allah nggawe padang diadai ning wektu siang. Tujuane ngaten iku mau. Pun akhire tafsire ngeten. Ya dulu nuduh ayat dulu tegese nuduhaken apa dawuh. Apa kejadian ala kudratina ing atase kekuasaan kita Allah. Wa wahdaniyatina lan sifat suwijine ingsun Allah. Ngaten iki saking kuasane pangeran. Sing kedua saking menunjukkan tentang sifat hak prerogatifnya Allah. Tidak ada sing mengganggu gugat. Allah punya rencana indah dalam kehidupan ini. Lah mesti wahdaniyati sifat hak prerogatifnya posisi mempunyai sifat sing gak bisa diganggu gugat oleh siapapun. Makanya wahdaniyat sifat suwijine Allah. Tidak bisa diintervensi karo siapapun. Malaikat sing paling cedek pun, malaikat Jibril gak bisa intervensi. Siapapun hanya Allah yang punya sifat apa itu mau hak prerogatif.
Ana utawi ingsun iku nang zilu yang ziu iku nyepot sapa ingsun al yauma ing dalem dina minal laili saking bengi. Artine aku mencabut hari itu sebenarnya dari malam. Jadi dina niku sebenarnya maka diawali dari malam. Jenengan dikatakan dina apa niki setu diawali dengan terbenamnya matahari karena disitulah awal hari. Tapi nak dino sing kaite maluk peredaran matahari ganti dino kan jam 12 malam dan 24. Tapi nak dino komariah sing manut komariah hari ditentukan awal terbenamnya matahari. Itulah sebenarnya hari. Nah, mangke tutupane yo tekane malih. Jadi terbitnya matahari lagi. Itu berarti sehari semalam. Berarti dina niku sebenarnya diawali dari malam. Sebab tak jupuk hari itu dari waktu malam. Fahum mongko utawi kaum iku dakhiluna wong kang padha mlebu kabeh fidul mati ing dalam kepetengan. Maka di saat kita masuk hari, maka dalam posisi gelap gulita. Sebab hakikate dunia niku hari-harinya itu sebenarnya pateng peteng dedet kita masuk dalam alam yang gelap gulita. Nanging sing dimaksud wa manahu tawi maknane dawuh iku nadhabu iku ngilangi sapa ingsun bin nahari kelawan iku nggawa lunga sapa ingsun bin nahari kelawan wektu siang wanajiulan nekaaken sapa ingsun bilaili kelawan mangsa bengi. Maka sing dimaksud di saat gelap gulita maka waktu siang tak ambil. Karena di saat dia tak lebokne malam maka menjadi isene waktu malam. Ada niku isone kanggo wadah sebab ono isene. Nah isene dijupuk maka dia akan tidak ada isene, dia kosong. Lah kosong itu hakikate malam. Idunya malam hari-hari niku hakikate malam. Lah waktu Allah jupuk niku ya 12 jam. 12 jam. 12 jam dilebokne kadang-kadang mboten sampai. Nak komare kadang-kadang mboten. Jadi kadang-kadang panjang malame, panjang siange. Lho niku kuasane pangeran. Mboten kok alamiah mboten. Jadi kadang-kadang bengine luweh dhisik, kadang-kadang luweh dawa, kadang-kadang awane luweh endek. Itu Allah meletakkan siang ning waktu malam, diadai waktu malam, itu seberapa lama? Itu hak prerogatifnya Allah, kekuasaannya Allah. Tak jupuk sawaya-waya urusanku, kasarane kata. Makanya di saat Allah mendatangkan, mengambil, itu semuanya sudah diatur dengan ilmunya Allah, kudrohe pangeran, wahdaniyai pangeran, ora iso diganggu gugat. Makanya jenengan demo kaya apa? Kok pomo pas Ramadan Gusti, wabeh demo pomo sak donya Gusti. Pas Ramadan muga-muga siange ndek, bengine dawa ngoten to karepe awake dhewe. Oh, penak. Karepe ngoten. Nah, kadang-kadang pas bulan penempaki bulan apa niku malamnya lebih ndek dan siangnya lebih panjang. Kaitos ngaten iki bulan-bulan ngaten iki niku malamnya sedikit. Maghribe jam 6 kurang, subuhe jam 4 kurang. Niku panjang malamnya. Niku nak cara wong poso. Panjang malamnya nggih. Panjang siangnya. Tapi ono satu daerah di Eropa nek gak salah kula di kabari kanca kula, pernah suatu ketika pas Ramadan niku nepaki siang niku hanya 3 jam. Berarti sing 21 jam niku dalam keadaan waktu malam. Keadaan walik-walik. Jadi malam itu hanya 3 jam. Hanya 3 jam. Terus 21 jam niku waktu siang, pas poso ning Paris. Gus. Kula paling soro nak poso ning Paris, waktu malam hanya 3 jam. Srenge gak ambles blas. Begitu 3 jam lagi mangan, wis tekone srengenge. Ya salahe. Secara fikih niku kan min guru bisamsi tulil fajri hatta guru bisamsi.
Nggih. Jadi mulai poso niku mulai datangnya waktu fajar sampai terbenamnya matahari. Mbuh urusane jam gak urusane awake dhewe. Lah ini didemo. Enggak, itu wong kadung dikata-katakan wahdaniyatina. Inilah hak prerogatifnya Allah. Gak bisa diganggu gugat Allah dalam mengatur kehidupan alam ini. Ya, paham nggih maksudnya? Lah sing kula maksud Allah mendatangkan waktu siang dilebokno waktu malam terserah cara jenengan ngadahi apa tak cukup sawaya-waya urusane jenengan. Mulai kadang-kadang ana pirang jam tak lebokne barang iku ning gone adahi. Jadi adah niku malam, siang niku menapa isen-isene waktu malam. Nah, makanya temriki wa nadabu bin nahar wa naji'u bil lail. Terusaken. Badalika utai mengkono-mengkono maknahu. Iku anal asla temen sedure asline hiya asal iku adzulmatu iku peteng. Hakikate donya niku peteng asline. Sebab diambil sangka suwargane ya petenge suwarga. Tujuane wau sing kula aturaken. Wadul mat wan naharu khali utawi wektu siang iku dakhilun iku mlebu alaiha ing atase al-lail. Lah siang niku masuk tenggene wektu malam. Wis kula critani, pun kula terangaken. Fa idza gharabat mongko taskalane surut apa asyamsu apa srengenge. Salakha mongko manjing apa annaharu wektu siang minal laili saking waktu bengi. Nalika terbenamnya matahari, maka sebenarnya siang itu tenggelam dalam waktu malam. Artinya dijupuk siang karo pangeran, fatadharul dzulmatu utawa dia tenggelam, maka fatadharul dzulmatu, maka malam itu tampak pongko pertelo apa adzulmatu apa sifat peteng dunyane kerek petenge. Faulima mongko den kawaruwi min hadza sangko iki dalik. Iku annal laila temen setuhune siang waktu malam iku aslun iku asal, iku asline poke. Wan naharu tawi waktu siang iku farun iku pang. Dadi asline oyote utawa asline utawa poke itu waktu siang, waktu malam dan pange iku waktu rino menangka pange waktu siang. Fa in kila nggih mongko lamun den ucapaken diaturaken apa dawuh alailu sak teruse. Alailu utawi wektu malam iku afdalu luweh utama amin naharu ana toh utawi rino. Nak dikatakan ngene, ditakokne. Malam kalih siang ku apik ndi? Ada pertanyaan itu. Al jawabu utawi mongko utawi jawabe iku alailu utawi wektu si malam iku afdhalul wa utama li annahu krana temasune alail iku khuliqa den dadiaken apa alail milal jannati sangka swarga wan naharu hale utawi rina iku minan nari sangka neraka. Li annahu krana tembe kelakuan iku warada wis kelaku fil asari ing dalem dawuhe sahabat iku anna fil jannati tamasud iku tetep ing dalem swarga nuron apa cahaya wadul matan lan apa peteng wa jama'alan ngumpulaken sapa Allah jundul matal jannati ing petenge swarga fa khalaqa mandatiaken sapa Allah minha saking dulmatil jannah alaila ing wektu bengi falam tabqa mongko ora tetep fil jannati ing dalem suwarga apa dzulmatun apa peteng wa jama'ala date ngumpulaken sapa Allah nura jahannama ing cahayane neraka wa khalaqa lan dateaken sapa Allah minhu saking nura jahannam annahara ing wektu rina falam yabqa mongko ora tetep fil jahannama ing dalem neraka jahannam apa nurun apa cahaya. Nah, jawabane ngeten. Apik ndi? Bengi karo rino. Dijawab karo ahli tafsir bahwa waktu malam lebih baik. Alasannya sing kula aturaken wau
Alasannya bahwa malam itu dijadikan oleh Allah dari swarga. Dan sedangkan waktu siang dijadikan Allah sangka neraka. Karena malam ini kejadian dari surga, maka lebih baik dibandingkan sing waktu siang yang dijadikan Allah dari neraka. Nah, akhirnya terus keterangane sebab keterangane hadis ning swarga iku ana peteng, ana padang, terus Allah ngumpulne petenge dijupuk kabeh swargane didadekne wektu malam entek benjing kantun padange. Terus siang nggih ngoten sami mawon, siang niku yo kedadian sangka neraka sing asline petenge neraka iku mau dijekne ten mriko napa padange neraka dijupuk kanggo siange donya binjing karung kantun petenge. Keterangan iku pun kula aturaken ten ngajeng. Dadi konsep nikilah sebenarnya kenapa Allah gawe kehidupan iki kok ana malam ana rina. Alasane ngaten niku tetep apik waktu bengi kanggo apa? Sebab diterusaken. Fakulluha mongko utawi sekabehane nu jahannama iku dzulmatun peteng, kantun petenge besok neraka. Fannaharu mongko utawi wektu siang iku mahalul maksiat iku panggonan maksiat. Lah niki. Dadi rina niku dikatakan panggonan maksiat. Ayo digerakapi titik-titik kelompok matur. Kita melakukan maksiat itu karena kita lihat tadi. Awake dhewe roh panganan enak krana ndelok. Jajal kula jenengan gak ketok. Dikek apa mesti dipangan. Paham mboten? Tapi nalika mripate kula jenengan ketok iku ana sing enak, kok dikelapo sing gak enak kok dikek aku, gak doyan. Nah disinilah karena faktor mripat kita melihat. Melihat itu karena ada waktu siang. Ngeten lho. Dajal awake dhewe ngaten iki kok krana moto paham, mboten sedangkan ampun salah paham. Kenapa kok kita bisa melihat? Karena ada waktu siang. Kenapa harus lihat? Oh, padang iki kan padang listrik. Sebenarnya sing bisa lihat mripat apa padange? Padangnya. Berarti mripat niki sebenarnya hanya daya tangkap. Bukan mripat ini yang melihat, tapi melihat mripat ini hanya sebuah daya tangkap. Sebenarnya cahaya itulah yang sebenarnya sing datine awake dhewe ngerti barang apik, barang elek. Lah krana siang iku mbahe cahaya yang diambil dari cahayane pundi neraka binjing niku makane mampu kita bisa melihat apapun sing datine awake tergoda dengan kenikmatan dunia. Akhirnya roh iku barang apik, mobil apik, omah apik karena kita melihat. Bayangkan orang yang tidak bisa melihat, dia tidak pola, tidak pengen apa-apa. Nah disinilah letak sebenarnya siang itulah menjadi panggonane wong ahli maksiat. Contohnya kita roh apa wae ning donya sing nggodha atine awake dhewe sebab karena waktu siang itu bisa kita tangkap dengan mata kita. Akhirnya mata ini kadang-kadang mata ini buta dengan terlenanya kenikmatan dunia. Makanya wong sing gak ulap ada orang yang punya dan memanfaatkan mata batin. Maka mata batin itulah sebenarnya diisi dengan nur ilahiyah. Makanya sak ulap-ulape mripat sing melihat karena daya tangkap dari apa yang kejadian di dunia ini waktu siang, disitulah kita jangan sampai ulap hati kita dengan apa yang masuk dari daya tangkap itu. Maksud paham? Maksudnya ngeten, donya saisine Pak, niki nek awake dhewe atine gak padha, mata batin gak kanggo, ora dilekne, maka akan menjerumuskan kita, mata batin akan terlindas dengan mata daya tangkap waktu siang ini, atau daya tangkap kehidupan ini. Paham maksudnya? Nah, artinya mata ini harus kita kalahkan dengan mata batin. Makanya kenapa orang-orang kok bisa menghindari sopirai, iso nyun sewu,
ora nemen-nemen karo donya sebab mata batin lebih dimanage, lebih difungsikan dengan dibandingkan dengan mata kasat, mata biasa ini. Makanya kenapa mereka bisa wirai, bisa yuhud, karena sebenarnya dunia niki penipu dan panggonan maksiat. Lek awake dhewe dunya ngaten iki adalah sarana maksiat awake dhewe. Tapi karena awake dhewe manungsa panggonan salah luput kebelanjur biasa, ke terlena biasa, ning aja nemen-nemen. Ngono maksudnya. Jadi aja nemen-nemen sebab awake dhewe punya mata batin, di mana mata batin itu yang sebenarnya kita lekno. Lah, makanya kenapa orang-orang kok ampuh-ampuh biyen dongane mandi, mata batinnya yang diasah, yang dilihat adalah tidak melihat sesuatu krono hanya karena pandangannya Allah, tidak mendengarkan sesuatu hanya hanya pendengarannya Allah, tidak melangkahkan sesuatu kecuali hanya dengan langkahnya yang melangkahkan Allah. Makanya semuanya dipilih Allah karena mata batin inilah tidak tertutup dengan mata kasat mata sing dadi panggonane maksiat. Paham ngaten iki? Nah, iku sing angel, garapane awake dhewe niku aja sampai tertipu dengan dunia yang sesaat, sebab kula panjenengan kok sampai tertipu dengan dunia, berarti jenengan dikuasai dengan waktu siangnya dunia ini. Sebab waktu siang kadang sing jadikno awake dhewe menjadi orang sing ahli maksiat karena tertipu dengan nikmat dunia yang bisa dilihat dengan kasat mata. Paham? Oh. Walailu utawi waktu bengi iku mahalul istighfar, iku panggonane njaluk sepuro. Lah, makane wong ahli biyen keterangane enten. Wal udhri lan panggonan alasan. Udur alasan yang pangeran. Wa nadamati lan panggonan getun taubat, panggonan taubat. Makane wong sing tobat-tobat itu dia terketuk hatinya di saat waktu malam nih, waktu malam dia akan tafakur, dia akan merasakan apa istilahnya, dia akan merasakan sebuah batiniah yang tenang di waktu malam, sebab karena waktunya memang waktu kanggo swarga, waktu swarga dunia ini waktu siang bukan tenggene wilayah waktu maksiat. Makanya orang itu banyak yang tobat di waktu malam. Dia banyak yang istighfar di waktu malam. Dia golek alasan yang pangeran di waktu malam dengan ngedukno bathuk tenggene sajadah, tenggene lemah krana merasakan keasorane kawula ning ngarsane Gusti. Disitulah itu penggaweane para ulama-ulama biyen, para tiyang sori-sori. Keterangane beri wonten. Walailu utai waktu siang iku yasturu iku bisa nutup apa alail aliyuba ing pira-pira cacat. Lah, makane orang yang bermaksiat di waktu malam tertutupi dengan waktu malam. Jenengan maksiat awan ketok. Umpama nyon sewu pacaran lah. Ning ngisore jembatan. Lah kula nak liwat mriki lho. Medun ten kene patun sadurunge Bangjo nganan. Mangke liwat jembatan. Ya Allah, wong pacaran tirit-tirit. Kalau kadang kan golek kadang acara liwat mriku, kadang-kadang napa pados lontong niki lho. Niku liwat mriku. Sing teranuk lanang wedok pacaran-pacaran. Awan ya ora wani lho jane. Sebab apa? Karena dia malam tertutupi dengan cacatnya, kesalahannya tertutupi dengan waktu malam. Jenengan udah nek sing ngrokok. Gitu. Jenengan kok malam-malam jenengan ta mriko udah. Sopo sing ngelokne jenengan? Tapi kok awan-awan iku wis pirang dina nggih. Wis pirang dina deglenge. Nah, maka dikatakan walailu yasturul uyub, malam itu bisa menutup sebuah kecacatan kita. Mulane wong sing bengi memanfaatkan istighfar, azudr memanfaatkan untuk getun, maka dia nanti akan tertutupi cacatnya di hadapan Allah. Dia akan tertutupi. Lha niki tenan. Dadi kadung kena dawuh ngaten iki awake kudu pinter memanfaatkan waktu malam. Tapi kadung Allah yang gawe kudrohe pangeran. Bengi ku digawe leren, siang kanggo nyambut gawe.
Gitu, aslinya kan ngono dawuh niki. Nah, tapi awake dhewe niki krana tertipu dengan duniawiyah. Kita yang kita jadikan tolak ukur duniawiyah. Nak isi yang ora kerja kuwatir ramangan. Nak bengi melek kuwatir ra kuat kerja. Ini kan pola pandang kehidupan dunia. Lho senajan tok Allah memberikan fasilitas, nak bengi lereno, nak awan kerja, tapi kan kerja donya. Ngoten maksud kula, kehidupan nyata ini sing dimaksud. Tapi kehidupan hakikatnya kan ternyata tidak. Malam itu sebenarnya untuk melek, awan kanggo nyambut gawe. Ngono lho, urusan donya golekane waktu siang, sebab siange donya iki panggonan maksiat yo panggonan urusan donya. Nak bengi kanggo panggonan urusan akhirat. Kadang-kadang nak kiai malah pinter, bengi kanggo melek, awan kanggo turu. Perkara ganti gawean ra apa-apa, tapi nyun sewu jenengan wani awan turu gak apa-apa, tapi beras kudu cemepak, duit cemepak, sembarang kali cemepak, turu gak apa-apa. Tapi nek jenengan ora enek po jajal turu. Oh, sida dicelatho karo bojo tenan, gak dikeki jenengan, gak dikeki karo bojo. Oh, tenan. Makanya kiai kenapa bengi kerja ning pangeran, awane cek mulang cek lapo malah kadeke istirahat. Itulah sebenarnya orang pencari akhirat itu pandai memanfaatkan waktu malam. Lo sering belajar banyak tentang orang-orang Khawarikul Adah kayak kelas Gusmi. Putra-putra ini mboten enten, sing turu dalu mboten enten. Sari dalu mboten enten. Nah, senajan to geremi gak apa-apa. Tapi remi ampun totoan. Kadang-kadang sing gak oleh kan iku berarti kok Gus Nur ngongkon remi, ora apa-apa nak dulinan ora apa-apa. Ning sing gak oleh iku nak jenengan totoan iku lho sing gak oleh. Remi dulinan gak apa-apa. Tapi jenengan punya punya sebuah tujuan. Ojo sampai pas wayahe malaikat nggawa bokor ngedum napa rahmat jenengan sare. Cara bahasa Kalijaga ojo turu sore kaki. Maksudnya bengi ojo turu tok. Sebab nek cara Gusmi waktu sing paling istimewa antara jam setengah loro sampai jam loro itu awal dari pertiga akhir waktu malam. Makanya ya ini nak jam setengah loro sampai jam loro melek terus dikai ijazah maca alhamdulillah ping 400 alhamdulillah pun toh nak jari ya imi ora bakal melarat salawase mulai dunya sampai akhirat jam setengah loro sampai jam loro alhamdulillah ping 400 ya ini ijazah mutawatir sebab kula sing ngabari kula ya orang sing diparing jaya karo Gusmi ternyata ya ini sak putra-putra iku gak enek sing napa sare bengi barang kula jajal kula niku sengaja jajal wis beleng gak turu blas sewengi awan sok siut sebabnya napa gak kelase ternyata berarti ngono ki yo kok nek kelase lha saestu nek mboten Khawarikul Adah mboten kuat wali-wali ku jarang sare bengi jarang apa meneh makane jenengan nak kumpul putrane Yaimi gumun jenengan melok melek tok lho sing kuat apa malah karo liyane melek tok gak kuat nanti kalau melok sebengi tet isuke siut oh berarti gak kelas tibae awake dhewe nah makane ampun nyun sewu kula jenengan apa Gusmi apa lagi sebengi tok lho gak kuat awake dhewe atik sepanjang hidupnya Yaimi tidak pernah sare waktu malam tak putra-putrane lho kula nyaksikan dhewe makan boten gampang gak usah ngelokne kula jenengan betapa luar biasanya orang yang memanfaatkan waktu malam itulah orang-orang solih orang-orang sing pilihan nyatane awake dhewe paling bengi melek iya kadang nek kepentingan mari ngono balas dendame luwih suwi kok bengi delok Piala Champion sesuk sesuk dendame setengah hari tauru wae gara-gara melek delok Piala Champion paham maksudnya iki sebenarnya karena kodrat salah doruri kehidupan dunia itu digawe karo pangeran bengi gawe nak gawe turu awan kanggo nyambut gawe
Lah iku karena iku hukum kehidupan dunia secara normal. Nah, makanya kenapa kok tampiki diaturaken malam itu napa kanggo termasuk malam iku adalah untuk menutupi cacat-cacat awake dhewe. Wan naharu khali utai waktu rino iku yakshifu iku buka apa nahar al uyuba ing pira-pira cacat. Nah, kalau ceritanya malih, jadi nak wong bengi ku maksiat tertutupi dengan waktu malam. Cacat awake dhewe gak ketok. Tapi nak siang, nggih kalau ceritanya jenengan ten ngene embong-embong nak prapatan tembuti mawon kok cangkruan awan ora pantes sebab ketok maksiate, ketok kesalahane. Pun wal falailu mongko tai wektu bengi iku sairul asyikina iku dalane iku lakune pira-pira wong kang padha bronto ilallahi maring Allah. Ya laita auqatiha hu menawa-menawa pira-pira wektune lail iku tadumu iku langgeng apa auqat wan naharu utawi wektu siang iku sauku ahli dunya iku pasare ahli dunya walailu utawi wektu bengi iku sauku ahli akhirati pasare ahli akhirat. Nah intinya malam niku kalau Allah dijadikan menjadi sarana perjalanannya orang-orang yang cinta gandrung karo pangeran. Makanya wong sing kadung gandrung ukurane teng mriki nggih. Nah niki diukur awake dhewe. Awake dhewe dadi wong sing gandrung karo pangeran dilihat waktu malam awake dhewe berbuat apa? Oh, sebab kadung dicap falailu sairul asyikin ilallah. Malam itu adalah perjalanannya orang sing gandrung karo pangeran. Nak awan nak bengi awake dhewe gak melangkah demi pangeran, berarti awake dhewe aja ngaku wong bronto ning pangeran. Sebab untuk mencapai sebuah perjalanan yang indah sampai ke sana ning ngarsane pangeran hanya waktu malam tok sebenarnya yang sing dadi tolak ukure. Lah siang apa gak iso? Iso, tapi awake dhewe tidak menjamin sebab waktu siang itu pasare wong ahli dunya. Waktu malam pasare wong ahli akhirat. Maksudnya ngeten, jenengan niku nak ning pasar, nak ning apa nimbrung ning pasar, awake dhewe mesti koyo-koyo terlarut dalam suasana pasar itu. Paham? Jadi jenengan pergi pasar, otone pasar kan otomatis wis rame sembarang kali dengan keadaan pasar sing keos, semacam sing ruwet itu, jenengan masuk bleng teng mriku. Ya, suasana apa yang terjadi? Disitulah kita terpengaruh dengan suasana sekeliling kita. Podo, nanti kalau awake dhewe waktu malam, kalau awake dhewe nyemplung, berarti ning pasar akhirat kita terwarnai dengan pasar-pasar akhirat. Isine apa? Mungkin dikir, tafakur, madang ati, nguncai dosa, terus napa tahu napa ngucai kesalahan-kesalahan kita menengok kesalahan kita, gak sempat menengok kesalahan orang lain karena kita tenggelam dalam sauku ahli akhirat, masuk dalam naungan pasar akhirat. Tapi nek awake dhewe ning wektu siang masuk dalam naungan pasare wong ahli donya, hiruk pikuke dengan mesti terpengaruh. Makane wong iku nak awane iku digawe nyemplung, kita gunakan untuk nyemplung ahli dunya, jenengan akan tergiur dengan kenikmatan dunya sing isine ahli maksiat. Berarti bagaimana dengan kita menyikapi ini awake dhewe sebab ya wong umum, ora iso kaya Yai Mik ngaten niku wau, wong umum ya nak bengi ya senajan ora akeh kula jenengan tetep memanfaatkan waktu malam senajan rakaat. Ngoten maksudnya sebab ada satu ulama nalika piyambake niku ahli kitab, wong ahli ilmu, ulama alama. Ternyata nalika sedo ditakoni kalih ada satu santri utawa umat sing dipanggi di dalam impen. Matur ten kene yaine niku, yai jenengan ten nasibe ten kene akhirat kados pundi ten alam barzah. Ele jamaah utawa he santriku, aku ning akhirat ning alam barzah diberikan keistimewaan
hanya sholat kecil-kecilku di waktu malam. Artinya ora kok kudu jenengan metenteng mulai jam 1 sampai subuh. Sesuk ya ora kerja tenan. Pisan kuat pisan di klimpru ora iso dibakul kerupuk kaya Pak Lukman tenan. Seneni karo wong akeh langganane. Lho tenan, jenengan cukup 2 rakaat zikir ning pangeran berarti kula jenengan masuk dalam naungan pasare wong ahli swarga. Insyaallah iki dadi iso narik swargane jenengan kula jenengan ten akhirat sebab ning donya pernah masuk dalam naungan pasare ahli swarga. Paham nggih? Nak jenengan gak tau ngincipi blas, yo gak tau roh rasane nikmati pasare ahli swarga kaya-kaya besok kula jenengan kaya-kaya mukhal iso mlebu swarga karena tidak pernah mengincipi naungan kenikmatane ahli swarga nalika digawe ning donya niki. Lah makane wong-wong ahli maksiat, wong kafir nak bengi mesti mulai maghrib sampai subuh dia ngandang tidur nek nak dari keterangannya kan ngoten. Tapi nak siang subuh mulai padang dia mulai golek dunia tok. Wis ngeten iku tok dunia. Makanya tertipu dengan waktu siang karena siang sebenarnya dari neraka, orang yang tergiur dengan waktu malam karena malam itu adalah kejadian sangka swarga, maka orang yang bisa memanfaatkan waktu malam adalah orang-orang yang berjalan di jalannya Allah. Paham nggih? Wis muga-muga kula jenengan senajan ora iso full, ora iso tenanan, ora iso pinter nggunakake waktu malam minimal berapa menit, gak sah jam-jam malah. Rong-rong ati paling 5 menit wis beres. Wis tapi kula jenengan tetep pernah memanfaatkan luwih-luwih saged bendalu senajan ora rakaat kula jenengan nggunakake waktu malam insyaallah inilah calon-calon penghuni swarga di Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wallahu a'lam wa yaqulu al-haqqa wa huwa yahdis sabil wal 'afwa minkum thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamu ala Muhammad